kakekku. Iya ya tutuke Wahyu sing ide iki. Apa ya aku ngerti dhewe. Oh, ngono. Nek ora apa-apa. Asmara Ndana ya, Nduk. Anjasmara Hari Mami Wiraswara Sitri Mas Mirah kula warata cenil diwangsuli wis bejane bintang tamu sawi mesane kuwi kudu klub regane apa lho malah gur disambat kok Mas Puput, kula pun sepuh ramireng. Lha trane jan wis budhek tenan cah kuwi trakane. Ora amur kok budhek. Wis bejane
Asmarandana. Iki rekor jaman nek cara Mbah Sun iso nyeritake iki rikala jaman apa Anjasmara ketemu karo Si Damarwulan urung sida. Posapasian wis ngayahi kewajiban ngono lho. Oh ngono ning la wong wis ketok wis tindak. Dadi nek ditakoni ya ora iso jawab wong wis nyang dalem. Oh ngono. Ngono ya, Nduk. Piye yo? Aku ora ngira babar pisan yen bengi iki aku tenimbalan ana ngersane kadang kunom ya kuwi Bapak Subardi. Ingkang dina iki aku supaya ya iki ngluwari punagi ingkang dina utawa taun sing wis kepungkur rikala jaman almarhum Bapak Mangun kuwi isih sugeng, kuwi putrane apa wayahe sing jenenge tak kon ngeteri druwang ora diteri. Adiriswanto kuwi Adi Kristanto kuwi biyen gerah kaya-kaya wis bedal saliring usada. Nanging panjenengane almarhum Bapak Mangun ngerti kuwi Mangun Warna ngono wae. Bapak Mangun Warna kuwi kawiyos pengendikane sok nek putuku walaya temaing jati katemane rala sok nek wis akhir diwasa arep ditanggape wayang utawa dikauli ditanggape cange ngono. Oh ngono. Lah karana panjenengane mbok menawa wis keparingi Hyang Widiwasa pinundhut nganti urung kasembadan sedyane njur dina iki panjenengane Bapak Subardi emut lamun to panjenengane almarhum darbe pengendikan ingkang kaya mengkono banjur wektu dina iki dileksanani ngiras pantres ya kuwi karo ngijab kabulke rayine ingkang dikauli sing dinadari jenenge dhewe aku ya ora ngerti lali mbuh. Oh ngono. Kanthi panuwun muga-muga sesuk le ijab kabul ya slamet ora ana alangan siji apa. Oh ngono. Nanging sadurunge iki dilakoni Nduk, iki karana mbok menawa ya isih wektune wulan sing suci yaiku Idul Fitri. Mula kanthi saka iku sinten kemawon ingkang midhanget atur kula ing mriki karana menika taksih wulan ingkang suci mbok bilih utawi temtunipun kathah kalepatan kula kalian panjenengan saklebetipun setunggal taun ingkang kula sengaja ugi ingkang boten kula sengaja. Mugi saged lebur dinten menika ugi kula nyuwun pangapunten, mugi saged lebur dinten Riyadi menika. Ugi mboten kantun sedaya kadang-kadang kula wiyaga pesinden ugi mekaten mbok bilih kathah kalepatanipun kula nyuwunaken pangapunten ugi saged lebur ing dinten Riyadi menika. Nah, ngono ya, Nduk. Lan bengi iki ngono Nduk ora
Aku dhewe ya ora ngira babar pisan merga sing tak jangka kuwi aku ki ditimbal SMP, SD, SMA, kuliah. Kok iso ngono? Lah iya coba saiki kowe nonton. Ana sing wis ompong. Ana sing wis kelong. Lah sing ompong sapa? Lah sing enong ki ra endi sing udu ngentong ning wo sing ngempul kuwi wis ompong. Lah iso mergo kae sak pantaraku kae iki iso tuwa kae sithik. Oh ngono. Zurana meneh sing saadine. Ya kuwi kancane Sitri ana-ana kuwi saadine. Siti loro-lorone kuwi cara wonge sekolah kuwi SMA. Njur eneng meneh adine meneh kuwi cara anune SMP. Njur eneng meneh sing adine meneh kuwi carane SD. Pokoke iki Pak. Meneh-meneh waranggana ya ngono uga. Ana sing PAUD, ana sing SMA do seneng ngolah budaya khususnya kerawitan iki aku matur nuwun banget. Apa meneh karo putuku Rizky. Putuku Rizky niku dalang. Niku anak anung gitone Pak Warjio. Nggih, niki nganu Mbak Limbo. Pripun? Niki dalu niki panjenengan ugi anu dipun tenggani panjenenganipun Pak Dalang. Dalang sinten? Pak dosen saking Ngayut Soekarto Hadiningrat Ki Udreko Hadiswasono. Oh, nggih, matur nuwun. Matur nuwun Pak Ajeng Ki Rostianto. Rugi Ki Kuat Hadisamono. Waduh. Matur nuwun. Nggih, nek ngoten nggih niku para dalang-dalang. Kula niku dereng ngerti lho sing jenenge Pak Udrek niku sing pundi. Niku Pak Udrek lajeng Pak Rostianto ngagem batik. Maklum sewu pokoke sak rupa-rupane ngoten lho. Dadi niki nyuwun ngapunten nek upama niki lemayang kurang pas niku dasare ya kula niku dalang ning dalang lokal. Dadi umpama mangke wah kedonge anu dasare kula gawe ngeten iki ngoten lho. Kula niku blak-blakan. Dadi nek lakon niku antarane dalang siji-sijine niku pun beda. Almarhum Kyai Timbul niku ngeten, almarhum Bapak Guru kula Kyai Suko ngeten, niku pun beda-beda. Dan ini kaya Pak Udrek temtunipun sampun pono saliring reh menapa kemawon. Oh ngono. Dadi ya wis sak rupa-rupane pokoke ditenggani matur nuwun sanget. Iki kados menekaten menika alang ujure dalang mulang. Dipun tepangaken kula nami kula Karjani. Yus menapa umur kula kinten nembe 26 taun. Kuwi diwalik apa ora kuwi? Ya kurang luwih diwalik. Nggih mriki ngaten karana menika bakunipun menika ngluwaripun lagi ing mriki kula berkah pangestunipun sedaya para bapak sedayanipun utawi para bapak-bapak ing sami lenggani kula ing mriki nyuwun berkah pangestunipun ing mriki ingkang panuwun kula menika karana ingkang gadahi kewajiban utawi ingkang gadahi pengendikan duke ngene menika almarhum Kyai Mangun Suwarno ing mriki ing samangke saksampunipun kula nyuwun ing samangke nyuwun nggih menika sedaya para bapak ibu sedaya ingkang sami ngagem kapitadosan Islam mangke kula suwun Al-Fatihah menawi ingkang sanes kula sumanggaaken kawicaksananipun ingkang sepindhah kanthi panyuwun mugi-mugi saksampunipun dalu menika ingkang dados pengendikanipun almarhum Kyai Mangun Suwarno sampun dipun pinangkani mugi-mugi ing samangke
Kyai Mangun Suwarno anggenipun sowan wonten pangayunaning Hyang Widi karana rumiyin pangendikanipun dereng dipun pinangkani mbok bilih nandhang kalepatan temtunipun kathah dosa klepatipun sak sampunipun mugi ing samangke para kadang sederek sedaya sak sampunipun rikalenggan menika sampun kula pinangkani mugi-mugi ing samangke panjenengan sedaya nekseni donga pangestunipun panjenengan aturaken dhateng ngersanipun Bapak Subardi mandhapipun ingkang buta sak sampunipun ing samangke saged menapa dipun pinangkani kantuna manggih rahayu wilujeng awit saking berkah Gusti ingkang Maha Kuwasa. Al-Fatihah. Saking arep pelir. Tong isor mriku. Tong arep galang, saking arep galang. Nggih, mandhap mriku, mandhap. Nggih. Waduh. Tenang. Iki dah. Engko tak apa ki jenenge? Tak apa engko. Ya engko sik. Sineksinan Gusti Ngmokaos Kyai Danyang mugi-mugi wontenipun sak menika sampun pinangkani mugi menapa ing samangke kantuna manggih rahayu wilujeng awit saking keparingipun Gusti Ngmokaos. Matur nuwun. Lah iki wis tak pinangkani yondo wektu dina iki karya awake dhewe seneng-seneng ngono. Karana iki mau karepe ngluwari ujar supaya kabeh wis do nekseni aja ganggu gawe karo anakku sing diperloni utawa ingkang kagungan dalem Bapak Bardi sak keluarga. Saiki aku njaluk tembangi dandang kula karo anakku Sitri. Ana kidung ana kidung rumaksa ing wengi teka ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh. Ana swara kok kaya ngono ya no. Karena aku kepengen ngayu ora iso tanpa ana balung rine. Jem setan datan uron panas
luhan tan ono wani miwah penggawe ala gunane wong luput geni katemahan tirta maling atuh tan wani mraing mami kuno duduk pan sirna langsung mawon pepeleng go ayo
cocok ora cocok ya ngene iki bar ana kitung njur pepeling ngono kuwi. Oh ya Nduk, malah udan yo ora apa-apa. Jenenge iki rezeki. Rezeki disyukuri ning mbok iki ditalangi apa ora ya ora dok aku. Nek kudune ditalangi nek ora ya mesakake. Buku-buku ya ora nganti mlebu ing panggung. Oh ngono wis. Ya mung nyiram men ora patek sumuk. Oh iya. Jawab meneh ya. Saiki ngono bedane iki ya akeh. Pesindene njur aku dhewe ya ora ngerti apa sing diapali. Saiki tak semanggake karo anak-anak putuku arek apa kono manuta karo sing ngendang kuwi kon nembang apa mergane ora ning druwang nek ning druwang ngono iso aku njaluk iki mergo nyuwun ngapunten Pak Udrek niki di anak-anak kula wedok-wedok niki kabeh latihan engko nek dijaluki didadak ndak ya ndak kuwirangan kula niku manut. Oh ngono. Ya. Kabeh ngomong. Semanten kathah niki gaweane sing ngendang niku. Ning duka niku nek wong niku pintere ora jamak. Ning nek sing ngendang niku ora mergani mboten marman. Nek ganti bojo niku nganti lali ora iso ngitung. Bicara golek meneh mumbuh. Ayo cah, sapa? Sapa ba? Sapa ge apa arep nembang apa? Ku cah wong dina tepungke karo wong akeh. Tepungno. Perkenalan dulu. Dalu Mbak Yu Cangit. Nggih, sekendalu nggih. Derek nepangaken nami kula Tika saking Budak. Ika sing budak oh nggih. Ya nembang apa nak? Gubuk Asmara. Oh ya. Gubuk Asmara.
Iki mau gubuk asmara ya, Nduk. Aku ya gumun bocah saiki. Mongko ketoke sing cah si sapa cah budak. Kuwi jane ya mung lagi latihan kuwi cara cahe sekolah kuwi lagi PAUD. Ning wis iso nembang utawa wani nembang. Oh, ya dasar wis diantepi ngono lho. Lah muga aku dhewe ya gumun karo wektu dina iki, gumun karo bocah-bocah sing seneng padha nindakake utawa nguri-uri budaya sing wis ana, sing adiluhung, sing digembur-gemburke karo pemerintah. Ngono. Matur nuwun ya, Dik. Nah, saiki langsungan wae. Saiki aku njaluk aja digondeli sapa sing apal. Ana sing apal ora? Aja digondeli. Ya sapa sing diapali ngono wae. Apa sing diapali? Ayo cange. Kula Niki enten sederek ajeng nyumbang lagu. sinten? Niki saking Karang. Oh, nggih. Mbak Sarinah Sinom Parijoto. Oh, Sarinah mbiyen. Nggih, matur nuwun, Mbak. Sinten apa pelok? Ngaturaken sugeng dalu yu cange. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, sing penting sehat. Nggih. Iki nyuwun slendro mawon. Oh. Kok kula tak pangling jenengan nggih? Pripun? Pangling jenengan. Kula jenengan pangling kalih kula. Nggih. Lah napa sing dipanglingi? Kok ora tuwa-tuwa ngono? Lah, pun tuwa pun 70 tahun kok. Oh, kok iso? Monggo. Slendro nyuwun didindingi nggih, Mas. Nggih. Kuwi put didinting put. Sampun sepuh nggih swarane ngus-ngusan. Tur nah kula niku manduwe panuwun kaliyan jenengan. Pripun? Aja dipek-pek. Lah nggih. Engko ndak iki ora payu ngono. Diarelek mawon. Iku ora prayoga
lah niki biasane ten kamar mandi nggih anu niki dibersani wong sakmene mbane. Mboten napa-napa, biasa. Ning kamar mandi niku napa niku? Anu nembe ajeng adus. Oh. Nek adus niku ampun nembang, mangke nek didelok wong. Lah nggih. Untung niku sing krungule nembang dadi kula nek kula ngoten. Napa nggih anu seneng. Ya kurang luwih. Kartinyan putyaniro sang twicamara brangang liru swaraning matu pronto manungsun sarining puspita sarining puspita witeng klopo
semanten katun rami nggenya sami Bandayuda ing antawisipun sekabat Kerti menapa Kerti Sapeka. Abdinipun Begawan Tombro Petra ingkang lenggah wonten ing pertapan Prangalas kaliyan Narendra nggawa sirung Prabu Kala Gumarang miwah Patih Kala Yaksendra ingkang rikala semanten sami aluk Bindawalapati. Nang daling samangke sekabat Kerti Sampeka melajar budidaya utawi upati sesembanira kanthi lampahipun Kerti Sampeka wedal samangke pinangka pitedah Kala Gumarang anggenipun badhe mbujung wanudya kekalih miwah sang topo penemban Tombro Petra. Rikala semanten tindaknya sang Tombro Petra tansah muhung keparinging nyuwang widiwasa murih ing samangke saged angayomi tindaknya sang topo Tombro Petra miwah ingkang putra. Sungkawaning penggalih Begawan Tombro Petra satemah mrobolke wulu salomba ndadek kepengaribawa gara-gara eka bumi twisawah Trigunung catur samudra Pancataru Pancataru satpangonan sabta pandita Astatawang Nawa Dewa Dasa Ratu panututing jalma Ratu mustikaning jalma Goro bumi kijang Kanjeng langit kelap-kelap ku bumi kaya tangket tangkepo karo langit. Geduk mangampak-ampakan lebu katiuping angin udan barat deres auresus pindho pinusus. Saka bantri goro-goro semunduling kayangan jonggring salekompak bali mercikundha manik. Kaya jomplang-jomplang osaka guru kaya doyong-doyong kori matangkep kaya jebul-jebulo. Rikala semanten sang Hyang padha priksa pilih gumlaring jagat ketaman goro-goro sigra ngasta cupu maneh asta gina sigra katetesaken wonten jagat ing taman goro-goro sanalika gemari pahlo jinawi gemaring jagat mercapada namung sampun ta kejut menawi goro-goro ing dumunung wonten madyaning pakliran ing samangke ngurmati wijilira Kilurah Semar Badranaya. Sumedonya Kilurah Semar menapa Badranaya nglasak wonten wana prahagan. Kancane ora
jam 1:43. Oh. Aku mau ngira narak sida mayang apa ora. Nanging yo alhamdulillah terang. Iki mau bareng lari punagi kok yo kersane Hyang Widiwasa udan tiba. Lah dalah udan tiba kok yo le pasang tenda putuku wardi kok yo ora tertib ngono lho. Ngantek leren pirang-pirang jam. Jur dingo iki arek dicowok pura iki ngono. Cowok-cowok wis karo nyangesak kabeh kok ora dicowok. Oh alhamdulillah diparingi terang. Ya mung muga-muga sak bungkurku utawa sak bakdane aku sowan menyang kene mengko kadangku ingkang kagungan dalem utawa sing diperloni kantuna manggih rahayu wilujeng sak kabeh. Mengkono ku sing didam-idam sing dijaluk. Merga kabeh mau gumantung ana ngersane Hyang Widiwasa, aku dhewe ora iso gawe slamet. Sing nemtokke slamet ki Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi sampun ngantos mangke niku njur duwe tembung njur gumantung dalang niku ampun. Dalang niku namung lantarke umpama dikasili alhamdulillah nek ora ya talah temen ngoten lho. Oh, mung dhewe suwe-suwe kok kecut nek ora nembang. Mau arep nembang tenanan sebuahane gegrujuk banyu ora sida. Saiki disidake. Mara nduk. Sapa iki arepan? Aku njaluk putuku klambi lurik apa kae? Klambi lurik apa lurik? Klambi lurik. Sineman klambi lurik. Yo. Pikarane diloske aja mikir werna-werna. Aja ningak-ningok ngulon. Lah ngulon ya men ya aja sak-sake. Bareng ngono mbae gur dingak dingu. Mbae wis paham. Ya tak garap putuku dhewe. Hesti. Dalem. Iki jujur ya? Nggih. Kuwi ndenemu karo bapakmu karo mbokmu. Kali. Oh. Aku ora tegel jane. Lah pripun? Ya diteruske.
saiki nunggu Kang Gareng. Kang Gareng wene ya, Kang. Oh iya terus tak mrono aku njur kon sangu gending apa? Wis sak karepmu. Kono njaluk pemundhut. Arak mundhut apa? Apa sing diapali monggo? Mara sapa apa sing diapali? Satset. Sing rada cepet no iki dicrong Mbah Kembar ke lho. Dhewe ketemu njur arep apa? Ya ana awake dhewe tu dina iki mung kari ngibur, bawane iki wis awake dhewe nggone nyambut gawe ya kemujane rada piye ya? Tak anggap gugup mergo nguyak-uyak wektu mergo kahanan iki mau ana udan sawetara. Dadi umpama iki mau kurang sempurna. Kuwi ya dasare kudune ngono. Mergo nek aku ki nek mayang njur mung tak cepol-cepol kuwi rasane kaya kurang kepenak. Mbuh sak menit, mbuh sak detik kudu pepak. Dadi adekane iki kudu ana ngono lho. Oh, ngono. Mula iki mau gampangane ora perang ning gur cara sithik njur ming sak keblasan. Ngono kuwi dasare tak sengaja mergo ngoyak wektu kabeh men pepak ngono lho. Oh ngono. Dadi aja njur mengko duwe penganggep njur piye ngono ora mergo kahanan. Kahanan iki mono udan iki mulus delo. Oh iya ora apa-apa. Sing baku kabeh slamet. Oh iya. Njur karepmu metu dina iki aku mesti ngembang. Ditembangke karo putuku ya kuwi klambi lurik njur kuwi arep njaluk apa. Ha iki aku tak semanggake ana putu-putuku anak-anakku. Adik-adikku. Mergo pepak ya ana putu, ana anak, ana adi, ana Mbak Yu. Wis arep endi sing temandan? Mbak Yu Cange. Dalem. Niki sik kagungan dalem nyuwun tembang campuran sari, Oh, sari. oh nggih campuran sari monggo. Bocah-bocah. Iki bocah-bocah antarane saka sing kula dhewe mengetan sing isih nom-nom. Sing nek mlaku isih kenceng. Nek liyane iki mlaku wis ora dadi. Lho. Gosek tak urus saiki. Lah karo dalang iki dalang sing endi?
dalang aku apa Sitri aku apa Sitri apa Rizky Jenengan mau. lah nek aku tok kuwirangan ngono kowe apa Wahyu dalang Lah nek Mas Wahyu dadi dalang. dalang ngono lho Tetembangan. Ram Oh iya. kanca ayo kanca Kanca ayo kanca. Kanca sing prayekno. Ayo bukan desa. Kanca ayo kanca. Kanca ayo kanca. Kanca sing prayekno. Ayo bukan desa. Kanca ayo kanca, kanca ayo kanca, kanca sing prayekno, ayo bukan desa. Lawang kowe sing marah-marahi, lawang kowe sing marah-marahi, mentah saka toko merah cimpengan kopirko. prepare mamingge prepare mas prepare Lihatlah aku menari, hari gembira. kakung ape jali tapene jali
Kok ketok aku rada penasaran. Le oyes mambu mungkin ana sing kleru ya. Oh yes, eneng sing mambu. Sapa cahmu cah? Saiki coba tak tes. Coba wiraswara. Jiro lu. Oh yes. Mambu. Ana iku yo ora salah nih kok mau ana sing mambu ya. Mayahe. Lah saiki coba Wahyu. Ayo, coba. Wah, iki bener. Lah saiki sing nyodom. Ayo. Oh yes. Mambo. Ketepuk tangan untuk tak kira ora wani sebelahne wani ya syukur. Wah, iki aku wingi dek latihan aku ora teko aku yo dingak dingo iki do nembang apa cah aku ya ngono. Batinku ya matur nuwun. Saiki sing sak banjute apa gending campur sari cekat-ceket sapa sing wis apal. Nggih, sambal kemangi, Mbah. Iya, sambil semangi. Sapa ana jenengmu? Rimba. Rimba. Nggih. Oh, Rimba apa Krimba? Rimba Kartika Sari. Oh, yus Kartika. Sari ngono kuwi ngopo? Iya, lahir ning hutan. Ya urung cah. Bener tukul jamure biasanya.
Matur nuwun. Sami-sami. Wah. Aku dikendangi jaipongan ya iki. Sapa to kuwi? Putune sing ngendang. Matur nuwun ya Le. Ya sing bab ngendang kuwi latih ana kaya men kaya mbahmu. Ning kali ngendang wae sing tok tiru mbahmu kuwi ya. Nek liyane aja niru mbahmu. Parah, kaya kancane. Ya semono tok omongi kaya ngono ya mesakake ya. Ora ngene Le, sing jeneng ngene iki kesenian iki guyon biasa. Dadi ngono-ngono kuwi aja di wah, kok dolange ngono aja, biasa. Ya kok aku tok jegat wintaos. Ngendi padangan cilaka engko. Ya. Iwon tunggal malih. Menapa campursari dados pundi? Monggo. Udang kuning. Ora no, sakjek no. Iki sauting sih. Rani marani. Kuwi nek ngrungokke kanca-kancamu kuwi ora iso nembang ku. Lah kuwi padha karo jim setan mboten burung. Wujud temong paksi. Aja ngegurke manuk no. Aja dadi putri Jawa. Manis nengsem make wes wingken si podang jenar ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo esok awan ning omah wis ora Yo
Nggih, matur nuwun. Sami-sami. Nggih. Tro, apa Kang Garek? Ya senadyan iki ora rata sing ngembang ya ora apa-apa mergo nguyah wektu mengko ndak kedadak nganti esuk. Oh iya, njur piye? Ayo. Ke bendaramu Ndara Arjuna. Katone mudhun saka pertapan, ayo diseba Petro. Iya. Seratus untuk yang enong. Kembang agung mekar mengkrak lan kolong kudu condong kabeh yen gotong royong aduh bapak kudu condong kabeh yen gotong royong. Oh, up. Sing Gampang sing gandul gampangi. Gampang. Gampang. Wah, elok. Sapa iki? Oh, Aji ya. Apik tek. Ayo. Rujak nang rujak epok orang jodoh aja aja timbang tani jodoh aduh bapak ngojong kimen kari jodoh. Sing ruko Siter. Walah. Lah karuwe to le nek mambu. Nek kaya cing. Aduh Kakang. Aja lelewo. Sang ruko
pitana nenggih kucapo. Sokori kating carita gawang pangewong unggal kawi. Papan tebih kadamel celak-celak kadamel tebih. Yekti tunggal panggung siji caritane ewuh lamun sinarngu. Rikala semanten ingkang dumunung wonten salebeting wana. Ingkang lenggah wonten sela gilan. Rikala semanten wonten sajuganing satriya ingkang mawa teja sumunduring ngawiyat. Datan mokal awit punika tasih jangkeping kadang Pandhawa klebet pamadyaning Pandhawa. Kekasih Raden Herjuna Raden Permadi Wijanarka. Ingkang lenggah wonten sela gilang rikala semanten kaadhep ingkang abdi Panakawan. Kilora Semar Badranaya ingkang pinangka dados tuwa-tuwangganing Panakawan. Kilora Semar Badranaya kadhekaken putra Cecik Betega ing antawisnya Kilurah Nalagaring, Kilurah Petruk Kanthong Bolong, Kilurah Bagong. Rikala semanten kanton mencorong tejane Kilurah Semar Badranaya awit Kilurah Semar Badranaya sedunipun senadyan ta gelar punika Punakawan. Nanging estunipun punika tasih jangkeping Trajawata Tridasa Watanawa. Tumurun wonten madya padha kinarya pamomong Wijiratu tanah Jawi. Mila boten mokal ketingal mencorong tejane Kilurah Badranaya wau. Butuhi ngawuningani ingkang bendara sampun tedhak saking pertapan ngukira tawuh. Gubuh-gubuh nggih nyong ngadhep ing samangke badhe cumadung dawuh menapa ingkang dados dawuhipun Sang Tapa Begawan Abiyasa. Rikala semanten ning kaya banyu neng kaya watu. Rikala semanten Kilurah Semar Badranaya mangkono pangudaswaraning indriya ingkang kawijil nimbali dhateng para putra. Nalagaring apa Kyai? Petruk apa Ma? Bagong apa Pak? Ayo padha ngangsek nyadong dawuh. Apa dawuh Sang Tapa Penembahan ingkang lumantar ana momonganmu? Iya Ma, ayo do maju. Iya Ma, ayo tak dereke. Iya Pak. Semareka den prayitna semurire eka bali eka bali
sareka